jodoh ala ora ana bocor e ana apa nekok kabeh carane kan lu kemien gek kerja yo santai kerjane nglongok totok padha karo
kerja ning kene iki ora perlu dindi ra. Si kucing lah, si kucing ini ngeras mana? Lah kayak larat. Pak Bung.
boneka, Kak. Kak, ala ya, boneka.